ganas men melek lho, melek. Hah? Melek. Melek. Lir nglilir. Iya. Sojo kuwatir, tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah apa kowe posisi ngono? Takon melek lho. Melek iki lho, aku wis mau kowe mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek omong mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan Aku kok manut karo kowe. Endi sing lempit weteng, ayo wis dadi kesuwen, Bang. apa nih sing dilempit? Stagen ora ganas-ganas tim. Mboten ganas men melek lho, melek. Hah? Melek. Lir nglilir. Iya. Sojo kuwatir, tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah apa kowe posisi ngono? Takon melek lho. Melek iki lho, aku wis mau kowe mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek omong mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan Aku kok manut karo kowe. Lah mic nang ngarep kok ya ngene. Ya ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Ra weruh apa? Ayo terus men gagap-gagap kok kene udi ya. Mang ngono ngene. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe, gawe nambang. Kok yo ndangak terus. Ajare kon nglangak, kon ndangak. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep anu apa piye gandrung karo Pak Duko piye? Emah. Hah? Di aku. Kok wedi piye to? Ngawur ya kae. Sapa? Dukuwe. Lah ya ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki ya ora ngawur kok ya. Apa piye? Esere Mbak Ani. Aku wis ping pindho, duwe iki diplekoto gedhi wae ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa karo kowe sing digandrung kok karo Anik duwe sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Kok, rene kok. Iya. Serai iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece wae. Sing nguasani Casagrande iki sapa? Aduh, jan. Nyenengke. Gleleng e. Oh, kae. Sing nganggo surjane wis disisingke lengene kae kaya. Iya, wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho kuwi jame iki. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam? Akarmu gak panggung jam piro kok mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dienggo. Kaya wong tipis. Nah, mutar wae. Kan ngopo iki? Ya mbah mana dalange kan ngopo? Ajare iki pamundutan lho nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko. Plus Tatin saking kelompok Gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Yo nek Tatin ya ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Aku halus ya. Kaya lembut. Tatine cempluk. Ya. Dukuhe gentro. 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 Heeh, nganti gentro. Wis ora apa-apa. Iki gandrungan ning etok-etokan. Ayo ora sawet Wong aku mau wis diweling karo bojoku. Apa? Piye? Diweling piye? Mas, nek kowe isih seneng karo aku, Heeh, terus
Le gandrung ora mesra-mesra ya. Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lah, Kene endi ya wonge ya aja. Piye? Sida ora? Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. ya ora apa-apa wis. Bener Tatin kuwi jarah seniman ki profesional kok. Ngono. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demok nek iso. Demok wae dhewe kok. Ayo mbok ki didemok. Wis. Tak weruh ngono. Kan nembang napa niki? Ayo gandrungan kok ngono mbakno pe to. Ha iki tak liriki ketoprak turuk terus kok Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo gentra. Mandeg bluk ngono. Rada kasar wong gentra ki anak Sura bangsa. Oh, aku nek kon kasar gelem, ayo. Dadi ini nek kon mesra. Wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau budhuku wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan mung bojomu tok. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe iso gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, turuk. Aku saka ngendi? Sangarepmu. Neng? Saka kono lho masjid ke. Wah. Tok. Tok. Ayo, Kok kliwat e? Ora apa aku tukange kenthong le bayar ming sithik kok. Le kenthonge ya sak karepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Bayar sportif yo. Kenthongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kewayangan yo. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek gedhuke wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngopo to to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok iki. Oh, ketoprake edan. Tuku karcis larang-larang ming ora kaya ngono. Mandek sik, Bro. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Ha ngene tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep nendi? Aku arep mulih. Lah kowe ngopo tekan kene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngalih ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Kene. Wah, iki ra dadi nek carane ngene. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane iki. Darane iso masuk rumah sakit nek gagas pemaine. Mandek sik to, Yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene, Jeyu. Ning ora kudu persis to. Ora kudu persis, kowe kok persis aku to nek kowe dadi dalang. Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kuwi cempluke arep nendi? Heh? Arep nendi? Arep liwat. Ya kene metu kene liwat ora mau ado-ado. Yu, aku ki wis suwe nggonku lam-lamen karo kowe. Pengin sak pejagong. Awit aku kuwi duwe rasa karo kowe. Ning nek kowe ora gelem, ngomong ora gelem, nek gelem gek kaya ngopo, gek ndang kepiye. Kok kabeh mbok omongke iki terus aku kan jawab apa? Lah ya sak isa-isane le wangsulan pokoke wong ora Lah gelem nek kok. jenenge wong tekan ki ya siji-siji kok kabeh
ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Ya, siji aku mah karo kowe. Ya wis. Ya sik ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya mah. Mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Ya. Gek liwat to. Ya wegah aku. Gelem mo? Mah. Ora gelem? Ra. Weh. Lah iki sing marahi anu. Gek liwat to. Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar kowe tak ruda paripeksa. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora aku ora seneng karo Sak karepku aku wis dikon jalange karo ngopo. Lho, lah Kowe apa? kosek aku ora melu-melu iki. Kok nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku kok tau mlebu kaya Mlebu ngendi? ae. Setam mlebu. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sik. Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja kethoprake ora ana dalange kok. Oh. Aku dikon dalange piye? Lah skenario sing ngatur kowe sih. Arek aku rame ngajari ngethok. Kowe iki ngeyel banget kowe iki. Ten. Poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana Mbok apa? wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gentone ya jiri. Gek liwat to. Nek pancen kowe arep liwat to. Aku ora ngenggegileh liwat ning yo aku tak cedhak karo kowe sakwentara. Ora Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. sampeke piye? Sampe ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wong Indonesia aku asline. Ha iya, aku ku ya wong Indonesia kok. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora sudi no. Ha wis Wong mesti kowe ra gaweane sudi. gaweanmu mabuk, maling apa-apa tak tandani kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge gentoke gaweane ngono ta? Gelem mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku wong Ora wedok golek apa? maling. Apa? Iki dit resmi. Duit resmi yo kae nek aku ora seneng ya padake aku barang apa piye tok tuku. Wes ora gelem tenan. Ora sudi. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane galak kleru to. Pedro kok pelok. Kleru nekat wae ora apa-apa. Jak jenenge gento ya. Gento sak isane pelok. Pelok Ya, kok. ya omong sikik no, pelok Mas ngono. Iki